Waune nyolong sing lanang wonten mboten? Ora ana, Gok. Nganggo cara kepripun? Matek pengelmunan mlebu nang taman keputren Kasatren Madukara. Lelakon kok kaya ngono. Lah wong bebujuan kok nyolong. Saking anu kok senenge. Ayo. Karang wong sing jenenge wong tresna ngono ki cok ora mesti kok Kang. Ayo. Ane arep tresna kok tresna karo bojone liyan rak padha karo golek mungsuh. Arak wong sing normal, dek ora normal. Wong ora normal ki ya waton seneng ngono nuruti hawa. Ngono. Ane kok iso bali wong Sembadra ki wong tresna karo Janaka, arep kepiye-kepiye tetep ya budidaya kepiye carane aja nganti kena kagepok dening Prabu Panduawe. Panduawe iki apa ora wong bergula kok awe.